Ini adalah Jejak Kampung. Tempat kita menyusuri desa yang masih asri dan penuh cerita. Badhe teng pundi, Mbah? Ulah-ulah Mas. Nggih. Nun. Tenggrop ya, Mbak napa, Mbak? Oh. Nggih. Oh. Menapa? Oh, jenengan sing nika. Mbah. Nggih. Sing napa niki, Mbah? Mboten napa-napa. Oh. Nen tak ngendi? Belum melampah-melampah niki. Oh. Nggih. Nggih, ningali-ningali suasana kampung atau napa. Oh, tak kira apa napa. Oh, mboten. Ini pundi, Mas? Kula bencak. Pundi? Bencak. Banjak. Nggih. Banjak. Yo, kula jeng mampah-mampah malih. Nggih, nggih monggo nirang. Nggih. Nggih. Nah, ini pancet. Oke, napa? Mboten pegawe iki. Lah napa? Nggih ningali-ningali suasana kampung teng desa niku. Saking kong-kong. Mboten saking pemerintahan mboten. Nggih. Proses napa niku?
kita lihat teman, rumahnya seperti ini. Rumahnya sudah tidak layak ini ya teman ya. Masya Allah, sangat memprihatinkan sekali. Oh, ajeng damel kayu apa no Mbak? Ajeng pundi? dalem Tinang pundi? ajeng ngajeng mriki ningali Nggih. jenengan. Terus Nggih pun dangu mboten mriki pengen ningali jenengan. Sehat. piyambak ngawon. Nggih piyambakan. Namine sinten? Kula Sudir. Hah? Sudir. Sukir? Nggih. Lah dusune pundi? Kula ngrandu. Oh, ngrandu alah. Monggo monggo. Lah niki Betul, mriko. ajeng anu. Nggih. Risane enten mriku. Engko. Kok sepi pun masak to Mbak? Mbah, ngrandu. Nggih. Piyambak nggih. Nggih Mbak. Monggo ngrandu. Monggo nggih mriki mawon. Aduh, kesel aja. Mboten masak Mbak. Boten. Berlebar masak. Nah niki enten anu Mbak. Dan bar mampir. Panganan ndang dikake aku. Alah mong niku jajan Ketemuan, Mbak. ya? Nggih. Panganan malah dikake. Ana ora iso ngenehi panganan. Dipun. Bubur kersa, Mboten saya matur nuwun. bubur kelan nuwa terong. Oh, kelan terong. Nggih. Gigi kelan iki kalih niki disopot Mboten saged. tesih loro. Nggih kan cepet piyambak mawon. Dereng foto. Dadi ngomong iku ora cetha. Ngomong ora cetha. Mangane ujar Aryul. Alah kesel ora jaman. Macara kayu pupung terang ngoten lho. Nggih. Garing-garing Mbak. Nggih. Mendung arep udan wedi. Wah. Sukir wau. Nggih. Sukir ngrandu. Kula ngrandu Mbak. Oh. Anggitku nak Semarang winginane ke wong Semarang. Nggih. Sami sampeyan ngoten niku kak tiyang kalih. Semarang. Lah sing riyen niku tiyang gangsal. Nggih. Tiyang gangsal duka pinten wong kathah meneh. Nggih. Alah ya Gusti. Awake iki rada mriyang ngoten awake kula niku. Dadine melek merem. Nggih. Mecal kayu saking dene ora ana sing mecelake. Lah niku anu sinten rayine jenengan mboten mriki. Han? Rayine jenengan. Sinten? Anu Pak sinten niku? Sing jaler niku. Pak Amir. Pak Amir mboten mriki. Oh. Pak Amir niku kalih dinten iki kok mboten mriki, kirang mboten reti. Nggih. Nah, Pak Amir niku wong tukang pijet. Nggih. Dadi kathah sing nganu sing marani sing ngakon Nggih, paling sibuk Mbah. siang kathah. Nggih. Wong tukang pijet ngono rono rene adoh gelem cedak gelem. Nggih. Sing penting enten sing ngaturke. Nggih. Citampir niku adike kula. Nggih. Lah kula niku Harni. Harni nggih. Harni Mbak Ayune Amir. Nggih. Aduh kesel ora jamak. Dom ki ora dientok-entokke dom. Dom gede. Anu njahit gombal. Nggih. Oh. Ajeng jahit niki ya. Nggih nak mriki malih Mbah. Oh, nggih. Nggih. Kalih tumbas ke obat rasane waras. Obat napa niku sing mare waras kuwi? Kesel aku.
Nggih. Nggih nek mriki malih tak bektake anu. Nggih jahit. Niku tok. Nggih. Alah. Obat apa kuwi ora ngerti. Obat-obat ngalundase ya kena. Ngoten. Nggih. Alah kesel. Niki sisa jagunge, Mbah. Niku anu namung kerandukan cerdak. Nggih. Lah niku sing kula peseni Bekasi niku. Nggih. Dadine engko kapan sepasar dina apa pirang dina engko ya lek tekan kene ngono. Nggih. Lah nanti yang Semarang. Jarene arep kok iki. Lah kok tekan sprene ora rene wis suwe. Nggih. Lah mau ngapusi tok kae aku ngono ora lek rene suwe. Tepih. Wis nang orang sasi suwe. Nggih pun Mbah kula pareng badhe wangsul malih. Oh nggih. Nggih monggo Mas niki. Nggih matur nuwun Nggih. nggih. Nggih sehat-sehat Mbah, panjang umur. Nggih monggo. Nggih Mbah.